wis ndak tau leren. Oh ngono. Sugeng dalu Om Kangkoh. Sugeng dalu Cahayu. Nggih, sing ganteng dhewe mboten enten tunggale. Heeh, lek ning pas ning kebun binatang. Alhamdulillah lah saged kepanggih malih nggih. Nggih. Pripun sehat? Dangu nggih. Dangu. Dereng jenengan, kula sampe kuangen lho. Masya Allah. Oke. Jenengan ngerti sing kula kangeni? Sing dikangeni apa, Nduk? Jenengan ngerti gak? Enggak ngerti iki. Jerone amplop. Bocah iki dek wis Netra Hartono. Ning ora wong guyon nek bocah kuwi kon serius ra iso. Serius niki? Oh, serius toh? Enggak. Lah kok serius? Nggih toh. Nek ora nek duwite ra gelem mangkat berarti. Nggih mboten. Mboten piye. Nek ngono ora tak bayar bengi iki gelem ra? Emoh. Lah ya emoh no. Lah iya. Lah iya. Wis ora apa-apa kena nggih gak sekolah ya, Nduk. Nggih. Rene karo sapa to, Nduk Cahyu? Kula kalih mamae, kalih Yanti, kalih kakak. Wajan sak keluarga besar. Tapi ayahe mboten derek. Oh, ayahe mboten derek. Nggih. Napa ayahe napa dalang? Nggih. Oh. Lah layak wae anak dalang. Ayahe jenenge sapa ayahe? Ganda Supono. Kondange Ki Degleng. Boleh. Lah anake wong Degleng jebule dadi. Lah ya kaya ngono kuwi apike dadi. Haiya. Heeh. Iki mulai ya. Bener, Nduk. Apa jenenge kates kuwi cebloke ora adoh saka wite. Iki pancen bener. Bapak ki seniman hebat. Dialang tos-tose Kediri ki ya Kang Rama ayahmu kuwi. Pak D Degleng mulo nurun ning sampeyan iso berkesenian kaya ngono kuwi lak wis nalurine seni iki wis enek ngono lho Nduk. Disyukuri ya Nduk. Nggih. Saiki kelas piro sampeyan? Saiki kelas 2 SD. Kelas 2 SD? Nggih. Masyaallah. Kelas 2 lho SPP wis bayar dhewe. Kula tak tepungan kali warga niki. Hah? Warga teng mriki lho. Tepungan kali mriki? Nggih. Lah monggo. Sugeng dalu bangkak bangkak ibu-ibu. Eh, bapak kok bangkak kaya kodok. Bapak bapak ibu-ibu. Lagi bapak bapak lah aku lawan meneh pripun. Munimu ki sugeng dalu bangkak bangkak. Lho niku kleru. Lah ya kleru. Lah nggih sing betul niku bapak bapak. Wah, besok sini wong okel. Kula wau menine pripun wis? Besok sini wong okel lambemu ki lek muni bangkak ya. Lah niku klaru, kula wau menine bapak. Oh, alah. Berarti sing kopokan iki kupengku berarti. Nggih, Ma. Iya. Ya tutukna. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Dipun tepangaken nami kula Dimas Niken Salindri. Kula saking Kota Kediri. Umur kula 8 tahun. Kula kelas 2 SD. Mboten taklet bobot kula. Bobote 70. Ah, sanes. Lah pira, Nduk? 55 kilo. Wah, 55 kilo. Iya. Berisi berarti ya, Nduk. Lah ukurane sak sampean iki lek kaya ngono kuwi berisi. Nggih. Ning aja anu lho. Di apa jenenge direm lho lek mak lek maem ki aja kakek. Nggih bar niki kan poso. Lah iya. Jenengan sapa mengke lek kuru ngoten. Iya. Mulai mangane ki kokean mulai nganti awake saya lemu saya mung lek pipis bingung lho nduk angel metune dadi. Pripun? Lah ndek ingin ku calangane pripun to? Nyapa calangan apa? Lah ndek wingi ku lho calangane pripun ngoten lho. Kan per item hitungane. Ngerti item barang. Lho kula. Item apa? Dewe-dewe itu. Oh, dewe-dewe itu. Umpami nyanyi tok, ngoten nggih. Nganu. 200. Ah, 200. Umpami joget tok. Hah? 300. 300. 500 berarti ya. Nggih, umpami banyol tok. Hah? Lah sampeyan kok aja diitung kuwi urusane keri, kuwi ora wajib ning sunah. Ngono. Cara anune 500 karo 300. Ora 400, iki wis 1.200. Ora kok mangane kok 500 iki lho. Nggih, no. Sing mau pangan iki apa? Mangor 500. Pangan sak piringe apa? Mboten to. Mboten nggih. Deh, deh, kasak ngono deh. Sesuk ngene iki ya sekolah nduk isuk. Nggih, no. Upacara. Upacara Senin? Nggih. Dadi paduan suara sampeyan. Nggih. Indonesia tanah air beta.
Apa kae? Kae lho. Aku biyen pas pacaran iki turu ya, ora ngerti dadi. Pas pengibaran bendera kae lagune opo? Indonesia ta lagu kuwi. Dilungkas ki Agustus. Lah nggih jenengan no. Apa? Aku nyapa? Lah upacara nggih bobok jenengan. Turu kok, Nduk. Lah piye bar melek sewengi? Lah, lah. Cilikane jenengan? Heeh. Nduk aku ke SD, sama SD bakal pirang tahun? 6 tahun toh. Aku SD iso 7 tahun dhisik. Ora bangga. Kulo niku kelas 5 SD niku ditokne guruku, Nduk. Lah, lah teng napa? Masalahe lak guruku lak enom si Ayu. Nggih. Nggih, enom Ayu ngono Pak Sip kok iso dina film ae. Lah kula lima kelas 5 SD niku. Kados kula. Wis kaya kowe lah. Kula niku kesengsem aku seneng karo gurune kuwi. Aku ki rekake nang nyeblokne patelat nang ngisor. Patelé ceblok tak jukuk karo nginceng katoke gurune. Terus aku bengok nang ngisor, "Bu guru katoke abang aku ngono." Lah kok oleh ditokne sekolahan to, Nduk? Ngono bajat. Lah jenengan gladik kok. Lah ya penasaran kok. Penasaran ya oleh to. Jadi pelajaran apa-apa sampean ikuti ya. Nggih, kadang-kadang nggih sering gak mlebu. Pateng Jakarta mesti kan isin. Oh iya ndo, wong Jakarta kene ya adoh kok. Lah nggih. Ning tetep absene ya dijogo sedemikian rupa supaya absene iki ra kurang, ya ndo. Nggih. Pelajaran sing senengamu apa ndo? Senenganku bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Kali bahasa Inggris kali matematika. Kali agama. Oh, oke okay, berarti senengane. Yo. Nah, sekolah iso kaya Om Kangkong ngene iki. Mbiyen nate entuk Om Kangkong ki nakal. Ning pelajaran opo-opo hebat. IPS tak pangan, IPA tak pangan. Aja meneh kok IPA IPS, IP ku dhewe tak pangan kok dadi. Nggih doyan dipangan niku. Doyan ditawani kok dadi. Nggih. Nggih niku nggih dibakar dikai caos. Iya, ora usah dikai caos, mbok caose metu dhewe. Oh enak rasane kados burger. Wah, hamburger kae lho jenenge kok ngene. Oh. Jos. Anggap dicokot men moncrot. Hamburger. Moncrot. Awacane. Lah nyo to? Lho. Lah kok mau piye to? Nduk, iki enek surat tak macane. Tak wacane. Nyo. Lho, repon to jenengane. Ha iya. Macane piye? Wow. Pak Nyono Banjaranyar nyuwun sambel kemangi kalian kutut manggung. Nah, nggih. Sambel kemangi. Sakit nggih? Sambel kemangi nggih. Dereng. Oh, dereng. Ampun di aja dipaksa engko ndak nangis, sampeyan dipaksa nangis. Nggih. Nah, iki ana pangdut meneh sik. Tak wacane sik ya, Nduk. Engko pilihan ya, Nduk. Nah, nggih. Kula nenggani madalang kula Pak mantan gundang Pace. Wah, nggih. Nah, deh. Pak mantan gundang Pace. Nah, assalamualaikum, waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Kangko, nyuwun lagon Memanik saking kula Harno Kajang Sukomoro. Nggih. Niku ugi wonten. Assalamualaikum Mbak Limbuk, waalaikumsalam. Miyaya Maduhei Putra Solo. Kepanggih malih request lagu Trisno Waranggono lagu saya tujukan sedaya penggemar wayang kulit. Nggih, uga ana meneh. Assalamualaikum Pak Kangko. Halo Pak Kangko, aku pun. Halo. Aku Arifin, my pride Kauman Pace kulon. Yun gending pepeling kanca-kanca rombongan teko Pace kabeh, Mas. Oh nggih, matur sembah nyuwun. Wah, kok Pace ya kepareng lawuh. Ya. Mas Kangko nyuwun lagon Kasmaran, Pak, saking Danan Blitaran. Oh nggih. Ya diaturke. Apa Nduk? Sing kira-kira sama Nisa apa Nduk? Memanik. Apa? Memanik. Memanik. Trisno Waranggono, sakit? Sakit. Weh, duet? Mantun? Nggih. Lo duetnya kali yoga kulung nggih? Pilih sing di, sing tukang duet ki. Anu kalau, sing ngasto kocomoto kali. Asmane Mas Bowo kali. Ken? Oh. Mas Bowo sing ngake kocomoto, nanti kaya tukang las lho. Ini jenisnya Bowo. Ya, Mas Bowo semeneng Mas di dueti adi ewe ngajar. Jangan coba. Yo, cuma nang saya gitu. Ya, aku tak pang. Eh, orang kecil. Sampai peng telu kuat. Kuat betul. Mau tak tambah 100? Ah, 100 tok. Nah, lebih gitu. Wong iki, sawer iki, saya kelas C. Oh, gelem ora. Nggih.
Nggih, purun. Ha. Endi dhuwitku mau? Lah, nggawa apa ora gitu. Ana nduk, iki gandeng dhuwitku keri apa mau tak kae HP ini Om Kangko piye? Amah elek. Elek. Ya, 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 nggih, rene. Suwon. Suwon. Suwon yo. Ayo. Om. Bisa kasih nduk, napa? Ngomong deh. Oh, nggih. Ya, bisa. Mas, suwon, Mas, suwon, Mas. Ya, ya, timbang dicolong mending. Tidak. Kene-kene. Nanti delikne. Nah. Wes aman duite? Aman. Sambekan ora iku duite minggu. Lah iya. Ora enak apa-apane dik, lah iya. Sik cilik kok. Lah iya. Lah nggih. Sik cilik ora apa-apa. Ngen ku ki enak lho. Sinden tuwek. Yo udakara mure 70-an lah. Karepe iki gagal karo sinden nom-nom ngene iki. Nggak ngganggu anu apa? Anggo wetang ki rodok disiseti. Ngono lak sinden-sinden ketok munggah beduduk ngono to. Lah kuwi ora, sinden kuwi kae disuwiseti mburi malah mlongo liwat ngisor. Sak dadi kapak-kapakne. Memanik ya, Nduk? Nggih. Memanik engko lungguh sik, engko tampil meneh di akhir limbuan kok gek kuntur, ya. Nggih. Ya, cantik ya. Apa wis gedhe nek tak pangan dhewe, Nduk. Bar nyawang niken salindri bu wening terus nyawang iki iso butek nyapa to jane. Nggih beda to, Pak. Beda apane? Lah niki dereng tukul kula wis tukul rengket. Tegese tukul apane? Nalare ngoten. Oh, nalare. Nggih. Niken salindri kan dereng ngertos napa-napa. Lah kula sembarang ngerti kok nggih jelas beda. Heeh, kowe lek kowe iki lek aku ngarani kowe kuwi cara ula kuwi blandutan macan. Dadi niku sing pripun? Kuwi sing ana luk pangan arek nyedheke saut susut karo nyembur-nyembur. Hah, hah. Saya. Pokoke agresif ngono lho cara ula ki agresif ngono lho. Oh, nggih. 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 Nek ora agresif ning wong lanang tok ning agresif karo ning gawean. Lah iya to. Kok ngertos jenengan? Lho aku ki wis rawuh karo kowe lah ya wis suwe. Oh, nggih. Dadi aten-atenmu piye ki aku ngerti. Aku ngerti lah atimu bosok ki aku ngerti. Ora ding guyon. Nggih pun ngoten to. Ya duet ya. Duet. Kali jenengan-jenengan saged lho nyanyi. Apa? Apa wi? Anu, apa kae lho? Mendem-mendeman kae lho Pak Kangga. Lah iki sing dijaluk ki anu kok jambu alas kok. Jajal sekali-kali mbok kali jenengan ngono lho. Kulo tak ngrasakne pisan-pisan to. Ayo to Pak. Setuju nggih Pak Kangga duet kali kulo setuju. Lah setuju. Aja ngguku cangkeme sinden. Ya, ya jalan catatan. Ayo, ayo. Ning aku lungguh bae lho ora ngadeg lho. Lah kula degne ta? Wong kula tukang ngedegne kok Pak Kangga. Kowe aja nyepekne aku jek sehat jek ora usah ditapa-apane lek pengen iki ngadeg dhewe. Buka anu Google anu. Brosing, brosing. Jambalas. Jambalas. Ayo jambalas ya. Ayo wi, kula no wi. Coba kaya ngapa. Aku ya ora tau nyanyi, kok nek klerune aja mesenene lho, Nil. Lah nggih mboten pancen jenengan sanes penyanyi dalang kok asline dene kleru ya mboten apa-apa. Bojoku ki aku mah arep mok jarak piye, model piye ki ora bakal bojoku kok nesu. Lah nggih. Aku ngerti aten-atenmu. Ya kuwi bosok kuwi berarti. Lah sak dereng jenengan kalih duwi wis karo aku dhisik. Ampun muni ngoten lho jenengan. Diakui apa tidak jenengan ngakui apa ora berarti lek mboten ngakoni berarti ngapusi kalih hati. Iya aku ngakoni. Ning dalam rangka lak aku ndalang kowe. Injen, pas mendem dasmu kowe. Pas mendem. Anggite aku tambule wong mendem ya embah. Kurang ajar. Ayo. Masane. Nah. Ya. Iki karep dituntun lho ya. Alah kenapa umpun sepuh kok dituntun iki? Lah apa umpun ae maksude dipernah-pernahke dipener-penerke. Ya lagi lek bener-bener kula pancen demen. Contoh, mengke lek mesle kula bener. Wis ndak tau leren. Oh ngono. Sugeng dalu Om Kangko. Sugeng dalu Cahayu. Okay.
lek neng pas neng kebun binatang. Alhamdulillah lah saged kepanggih malih nggih. Nggih. Pripun sehat? Dangu nggih. Dangu. Derek jenengan. Kula sampai kuangen lho. Masya Allah. Nggih. Jenengan ngerti sing kula kangeni? Sing dikangeni apa, Nduk? Jenengan ngerti gak? Enggak ngerti iki. Jerone amplop. Bocah iki dek wis Netro Hartono. Ning ora wong guyon nek bocah kuwi kon serius ra iso. Serius niki? Oh, serius toh? Nggih. Lah kok serius? Nggih toh. Nek ora nek duwite ra gelem mangkat, berarti. Ya mboten. Ya mboten piye. Nek ngono ora tak bayar bengi iki, gelem ra? Emoh. Lah ya emoh. Lah iya. Lah iya. Wis ora apa-apa kena kira gak sekolah ya, Nduk. Nggih. Rene karo sapa to, Nduk Cahyu? Kula kalih mamae, kalih Yanti, kalih kakak. Wajan sak keluarga besar. Tapi Rene. Ayahe mboten nderek. Oh, ayahe mboten nderek. Nggih. Napa ayahe napa dalang? Nggih. Oh. Lah layak wae anak dalang. Ayahe jenenge sapa ayahe? Ganda Supono. Pondange Ki Degleng. Boleh. Lah anake wong Degleng jebule dadi. Lha ya kaya ngono kuwi apike dadi. Aya. Heeh. Mulai ya. Bener, Nduk. Apa jenenge kates kuwi cebloke ora adoh saka wite. Iki pancen bener. Bapak iki seniman hebat. Dialang tos-tose Kediri iki ya Kang Rama ayahmu kuwi. Pak D Degleng, mulo nurun ning sampeyan iso berkesenian kaya ngono kuwi lak wis nalurine seni iki wis enek ngono lho, Nduk. Disyukuri ya, Nduk. Nggih. Saiki kelas piro sampeyan? Saiki kelas 2 SD. Kelas loro SD? Nggih. Masya Allah. Kelas loro lho, SPP wis bayar dhewe. Kula tak tepungan kali warga niki. Hah? Warga teng mriki lho. Tepungan kali mriki? Nggih. Lah monggo. Sugeng dalu bangkak-bangkak ibu-ibu. Eh. Bapak kok bangkak kaya kodhok. Bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih, bapak-bapak. Lah kula wau menene pripun? Munimu ki sugeng dalu bangkak-bangkak. Lho, niku kleru. Lah ya kleru. Lah nggih sing betul niku bapak-bapak. Wah, besek sini wong okel. Kula wau menene pripun wis? Besek sini wong okel lambemu ki lek muni bangkak ya. Lah niku kleru, kula wau menene bapak. Oh, alah. Berarti sing opoan iki kupingku berarti. Nggih, Nak. Ya, ya tutup no. Sugeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu. Dipun tepangaken nami kula Dimas Niken Salindri. Kula saking Kota Kediri. Umur kula 8 tahun. Kula kelas kali SD. Mboten taklet bobot kula. Bobotnya 70. Ah, sanes. Lah piro, Nduk? 55 kilo. Wah, 55 kilo. Berisi berarti ya, Dok. Lah ukurane sak sampean iki lek koyo ngono kuwi berisi. Nggih. Ning aja anu lho, di apa jenenge direm lho lek mak lek maem kuwi aja kae-kae. Nggih, bar niki kan poso. Lah iya. Jenengan sapa mengke lek kurung ngoten. Iya. Mulek mangane iki kokean golek nganti awake saya lemu golek pipis bingung lho, Dok, angel metune dadi. Ribon. Lande ingin ku calangannya pripon toh. Nyapa calangan apa? Lande ingin ku lo calangannya pripon. Ngerti lo, kan per item hitungannya. Ngerti item barang? Lo ku lo. Itemnya apa? Dewe-dewe itu. Oh, dewe-dewe itu. Umpami nyanyi toh. Ngerti nge nganu 200. Umpami joget toh. Telung atus. 500 berarti ya. Nge, umpami banyol toh. Lah sampeyane kok aja ditung kuwi urusane keri, kuwi ora wajib ning sunah. Ngono, cara anune 500 karo 300 karo 400. Kuwi wis 1.200. Ora kok mangane kok 500 iki lho. Nggih, no. Sing mok pangan ki opo? Mangor 500, pangan sak piringe opo? Heeh. Mboten to. Mboten nggih. Deh, sak ngono deh. Sesuk ngene iki ya sekolah nduk isuk. Nggih, no. Upacara. Upacara Senin. Nggih. Dadi paduan suara sampean. Nggih. Weh, Indonesia tanah air beta. Apa kae? Kalo. Aku biyen pas pacara ki turu ya, ora ngerti dadi. Pas pengibaran bendera kae lagune apa?
Indonesia tak lagu kuwi. Ditungkas ki Agustus. Lah nggih jenengan no. Napa? Aku nyapa? Lek upacara nggih bobok jenengan. Turu kok, Nduk. Lah piye bar melek sewengi? Lah lah. Cilikane jenengan? Heeh. Nduk aku ke SD, sampean SD bakal pirang taun? 6 taun to. Aku SD iso 7 taun dhisik. Ora bangga. Kulo niku kelas 5 SD niku ditokne guruku lho. Lah, lateng napa? Masalahe lak guruku lak enom si Ayu. Nggih. Nggih, enom Ayu ngono Pak sip kok wis bintang film ae. Lah kulo lima kelas 5 SD niku. Kados kula. Wis koyo kowe lah. Kulo niku kesengsem aku seneng karo gurune kuwi. Aku ki rekake nang nyeblokne patelat nang ngisor. Patelat ceblok tak jukuk karo nginceng atoke gurune. Terus aku bengok nang ngisor, "Bu guru katoke abang aku ngono." Lah kok kulo ditokne sekolahan to, Nduk? Nang bajan. Lah jenengan gladik kok. Lah ya penasaran kok. Penasaran ya oleh to. Dadi pelajaran apa-apa sampean ikuti ya. Nggih, kadang-kadang nggih sering gak mlebu. Pas teng Jakarta mesti kan isin. Oh iya nduk, wong Jakarta kene ya adoh kok. Lah nggih. Ning tetep absene ya dijogo sedemikian rupa supaya absene iki ra kurang, ya nduk. Pelajaran sing senengamu apa? Senenganku bahasa Indonesia. Weh, bahasa Indonesia. Kali bahasa Inggris, kali matematika. Oh, kali agama. Oh, okay, berarti senengamu. Yeah. Nah, sekolah iso kaya Om Kangkong niki. Mbiyen nate entuk Om Kangkong ki nakal. Ning pelajaran opo-opo hebat. IPS tak pangan, IPA tak pangan. Aja meneh kok IPA IPS, IP ku dhewe tak pangan dadi. Nggih doyan dipangan iku. Doyan ditawani kok dadi. Nggih. Nggih niku nggih dibakar dikai caos. Iya, ora usah dikai caos, mau caose metu dhewe. Enak no. Enak. Oh, enak rasane kados burger. Wah, hamburger kae lho jenenge kok ngene. Oh. Iya, anggap dicokot iya. Men moncrot. Hamburger. Moncrot. Awasane. Lah nyo to? Lho. Lah kok mau biye to? Nduk, iki enek surat tak macane. Tak wacane. Iya. Lho, ripun to jenengane? Ah iya, macane piye? Wow. Pak Nyono Banjaranyar. Nyuwun sambel kemangi kalian kutut manggung. Nah, iki sambel kemangi. Sakit nggih? Sambel kemangi okay. Dereng. Oh, dereng. Ampun di aja dipaksa engko ndak nangis, sampeyan dipaksa nangis. Nggih. Okay. Iki ana pangundur meneh sik, tak wacani sik ya, Nduk. Engko pilihan ya, Nduk. Nah, iki. Kula nenggani Madalang, kula Pak mantan gundang Pace. Oh, nggih. Nah, deh. Pak mantan gundang Pace. Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Kangko, nyuwun lagon memanik saking kula Harno Kajang Sukomoro. Oh, nggih. Niko ugi wonten. Assalamualaikum Mbak Limbuk. Waalaikumsalam. Mi ayam madu hei putra Solo. Kepanggih malih request lagu Trisno Waranggono lagu saya tunjukkan sedaya penggemar wayang kulit. Ugo no meneh. Assalamualaikum Pak Kangko. Halo Pak Kangko, aku pun. Aku Arifin, my prek Kauman Pace Kulon. Yun gending pepeling kanca-kanca rombongan teko Pace kabeh Mas. Oh nggih, matur sembah nyuwun. Wah, kok Pace ya kepareng lawuh. Heeh, ya. Mas Kangko nyuwun lagon Kasmaran, Pak, saking Danan Blitaran. Oh nggih. Heeh, ya diaturke. Apa, Nduk? Sing kira-kira samane iso apa, Nduk? Memanik. Apa? Memanik. Memanik. Trisno Waranggono saged? Saged. Weh, duet pantun? Nggih. Kula duwene kali yoga kula nggih. Pilih sing ndi sing tukang duet ki anu kae lho sing ngasta kacamata kae lho asmane Mas Bowo kae Ken. Oh. Heeh. Mas Bowo sing ngake kacamata nganti kaya tukang las lho. Iki jenenge Bowo. Heeh. Ya Mas Bowo jumeneng Mas di dueti adike wedok. Ngajar. Jan coba. Yo jumeneng saiki Nduk. Ya aku tak tang eh ora nek. Sampeyan ping telu kuat. Kuat mboten? Engko tak tambah 100. Ah, 100 tok. Lah, lha piye to? Wong iki sawer iki sak ikhlase. Oh, gelem ora? Nggih. Nggih, purun. Ha. Endi dhuwitku mau? Lah, nggawa apa ora gitu. Aneh, Nduk. Iki gandeng dhuwitku keri apa mau tak kae HP-ne Om Kangko piye? Aman.
Cewek. Cewek. Yo, gini. Suwon. Yo. Ayo. Om. Bisa kasih nduk, napa? Oh, nggih. Mas, won, mas, won, mas. Ayo, timbang dicolong mending. Kene-kene. Nanti delik ning. Wes, aman duite? Aman. Sambekan ora engko duite minggu. Lah iya. Ora enak apa-apane nek lah iya. Sik cilik kok. Lah iya. Lah nggih. Nek sik cilik ra apa-apa. Ngen ku ki enak lho. Sinden tuwek. Yo udakara mure 70-an lah. Karepe iki gagal karo sinden nom-nom ngene iki. Nggak ngganggu anu apa? Anggo wetang ki rodok disiseti. Ngono lak sinden-sinden ketok munggah beduduk ngono to. Lah kuwi ora, sinden tuwek disuwiseti mburi malah mlongo liwat ngisor. Dadi sakjane dikapak-apakne. Memanik ya, Dok? Nggih. Memanik engko lungguh sik, engko tampil meneh di akhir limbuan ku gek kuntur, ya. Nggih. Ya, cantik e, Bang. Apa wis gedhe nek tak pangan dhewe, Dok. Bar nyawang niken salindri buwening, terus nyawang iki iso butek nyapot dadi. Nggih beda to, Pak? Beda apane? Lah niki dereng tukul, kula wis tukul rengket. Tegese tukul apane? Nalare ngoten. Oh, nalare. Nggih. Niken salindri kan dereng ngertos napa-napa. Lah kula sembarang ngerti kok nggih jelas beda. Heeh, kowe lek kowe iki lek aku ngarani kowe kuwi cara ula kuwi blandutan macan. Dadi niku sing pripun? Kuwi sing anak luk pangan anak kan nyedeke saut susut karo nyembur-nyembur. Hah, hah. Saya. Pokoknya agresif ngono lho cara ula kuwi agresif ngono lho. Oh, nggih. Nggih. Neng orang agresif neng wong lanang tok neng agresif karo neng gawean. Lah iya to. Kok ngertos jenengan? Lho aku ki wis ra wong karo kowe lah ya wis suwe. Oh nggih. Dadi aten-atenmu piye ki aku ngerti. Aku ngerti lah atimu bosok ki aku ngerti. Ora ding guyon. Nggih pun ngoten to. Ya duet ya. Duet. Kali jenengan saged lho nyanyi. Apa? Apa wi? Anu, apa kae lho? Mendem-mendeman kalau Pak Kangkang. Lah iki sing dijaluk ki anu kok jambu alas kok. Jajal sekali-kali mbok kalih jenengan ngono lho. Kula tak ngrasakne pisan-pisan to. Ayo ta Pak. Setuju nggih Pak Kangkang duet kalih kula setuju. Lah setuju. Aja nggugu cangkeme sinden. Ya, ya jenengan catetan. Ayo, ayo. Ning aku lungguh bae lho, ora ngadeg lho. Lah kula degne ta? Kula tukang ngedegne ya Pak Kangkang. Kowe aja nyepekne aku jek sehat jek ora usah ditapa-apane lek pengen iki ngadeg dhewe. Nggih. Bukakno anu Google anu. Browsing, browsing. Jam balas. Jam balas. Ayo jam balas ya. Ayo wi, kula no wi. Coba kaya ngapa. Aku ya ora tau nyanyi lek nek klerune aja mesenene lho nil. Lah nggih mboten pancen jenengan sanes penyanyi dalang kok asline dene kleru ya wis mboten apa-apa. Bojoku ki aku mah arep mok jarak piye model piye ki ora bakal bojoku kok nesu. Lah nggih. Aku ngerti aten-atenmu. Ya kuwi bosok kuwi berarti. Lah sak dereng jenengan kalih duwi wis karo aku dhisik. Ampun muni ngoten lho jenengan. Diakui apa tidak jenengan ngakui apa ora berarti lek mboten ngakoni berarti ngapusi kalih hati. Iya aku ngakoni. Ning dalam rangka lak aku ndalang kowe Injen, pas mendem dasmu. Pas mendem. Anggite aku tambule wong mendem ya embah. Kurang ajar. Lah iya. Masane. Nah. Iya. Ya. Karep dituntun lho ya. Allah napa pun sepuh kok dituntun iki. Lah apa pun eh maksude dipernah-pernahke dipener-penerke. Ya lagi lek bener-benere kula pancen demen. Kata, mengkerek misalnya gue bener deh. Terus nggak tahu leren. Oh ngono. Sugeng dalu Om Kangko. Sugeng dalu Cahayu. Yes, sing ganteng dewe, mboten enten tunggale. Oh, lek neng pas neng kebun binatang. Alhamdulillah lah,
saged kepanggih malih nggih. Nggih. Pripun sehat to? Dangu nggih. Dangu. Derek jenengan, kulo sampai kuangen loh. Masya Allah. Nggih. Jenengan ngerti, sing kulo kangeni. Sing dikangeni apa ndo? Jenengan ngerti gak? Enggak ngerti iki. Jerone amplop. Bocah iki dek wis netro Hartono. Neng ora wong guyon nek bocah kuwi kon serius ra iso. Serius niki? Oh, serius toh? Nggih. Lah kok serius? Nggih toh. Nek ora nek duwite ra gelem mangkat berarti. Ya mboten. Ki mboten piye? Nek ngono ora tak bayar bengi iki gelem ra? Emoh. Lah ya emoh no. Lah iya. Lah iya. Wis ora apa-apa kena gerak sekolah ya, Nduk. Nggih. Rene karo sapa to, Nduk Cahyo? Kula kalih mamae, kalih Yanti, kalih kakak. Wajan sak keluarga besar. Tapi ayahe mboten derek. Oh, ayahe mboten derek. Nggih. Napa ayahe napa dalang? Nggih. Oh. Lah layak wae anak dalang. Ayahe jenenge sapa ayahe? Gendo Supono. Kondange Ki Degleng. Boleh. Lah anake wong Degleng jebule dadi. Lha ya kaya ngono kuwi apike dadi. Haiya. Heeh. Iki mulai ya. Bener, Nduk. Apa jenenge kates kuwi cebloke ora adoh saka wite. Iki pancen bener. Bapak ki seniman hebat. Dialang tus-tuse Kediri ki ya Kang Rama ayahmu kuwi. Pak D Degleng mulo nurun ning sampeyan iso berkesenian kaya ngono kuwi lak wis nalurine seni ki wis enek ngono lho, Nduk. Disyukuri ya, Nduk. Nggih. Saiki kelas piro sampeyan? Saiki kelas kali SD. Kelas loro SD? Nggih. Masyaallah. Kelas loro lho SPP wis bayar dhewe. Kula tak tepungan kali warga niki. Hah? Warga teng mriki lho. Tepungan kali mriki? Nggih. Lah monggo. Sugeng dalu bangkak-bangkak ibu-ibu. Eh. Bapak kok bangkak kaya kodhok. Bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih, bapak-bapak. Lah kula wau meneh pripun? Munimu ki sugeng dalu bangkak-bangkak. Lho, niku kleru. Lah ya kleru. Lah nggih sing betul niku bapak-bapak. Wah, ben sing sini wong okel. Kula wau menine pripun wis? Sing sini wong okel lambemu ki lek muni bangkak ya. Lah niku kleru, kula wau menine bapak. Oh, alah. Berarti sing kopokan iki kupengku berarti. Nggih, Mang. Ya. Ya tutukna. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Dipun tepangaken nami kula Dimas Niken Salindri. Kula saking Kota Kediri. Umur kula 8 tahun. Kula kelas kali SD. Mboten taklet bobot kula. Bobote 70. Ah, sanes. Lah piro, Nduk? 55 kilo. Wah, 55 kilo. Iya. Berisi berarti ya, Dok. Lah ukurane sak sampean iki lek koyo ngono kuwi berisi. Nggih. Ning aja anu lho, di apa jenenge direm lho lek lek maem kuwi aja kakek. Nggih, bar niki kan poso. Lah iya. Jenengan sapa mengke lek kuru ngoten. Iya. Mulai mangane iki kokean mulai nganti awake saya lemu saya mung lek pipis bingung lho, Nduk, angel metune dadi. Ribon. Lah ndek ingin ku calangane pripun to? Nyapa? Calangan apa? Lah ndek wingi ku lho calangane pripun, ngoten lho. Kan per item hitungane. Ngerti item barang. Lho kula. Item e opo? Dewe-dewe itu. Oh, dewe-dewe itu. Umpami nyanyi tok, ngoten nggih. Nganu 200. Ah, 200. Umpami joget tok. Hah? 300. 300. 500 berarti ya. Nggih, umpami banyol tok. Hah? Lah sakjane kok aja diitung kuwi urusane keri, kuwi ora wajib ning sunah. Ngono, cara anune 500 karo 300 karo 400. Kuwi wis 1.200. Ora kok mangane kok 500 iki lho. Nggih, no. Sing mok pangan ki opo? Mangor 500. Pangan sak piringe opo? Heeh. Mboten to. Mboten nggih. Deh, deh, sak ngono deh. Sesuk ngene iki ya sekolah nduk isuk. Nggih, no. Upacara. Upacara Senin. Nggih. Dadi paduan suara sampean. Nggih. Wah, Indonesia tanah air beta. Apa kae? Kalo. Aku biyen pas upacara ki turu ya, ora ngerti dadi. Pas pengibaran bendera kae lagune apa? Indonesia tanah lagu kuwi. Dilungkas ki Agustus. Lah nggih jenengan no. Apa?
Aku nyapa? Lek upacara nggih, bobok jenengan. Turu kok, Nduk. Lah piye bar melek sewengi? Lah, lah. Cilikane jenengan? Heeh. Nduk, aku ke SD, sama SD bakal pirang tahun? 6 tahun toh. Aku SD iso 7 tahun dhisik. Ora bangga. Kulo niku kelas 5 SD niku ditokne guruku, Nduk. Lah, lah teng napa? Masalahe lak guruku lak enom si Ayu. Nggih. Nggih, enom Ayu ngono kok sip kok iso dinang film ae. Lah kulo lima kelas 5 SD niku. Kados kula. Wis koyo kowe lah. Kulo niku kesengsem aku seneng karo gurune kuwi. Aku ki rekake nang nyeblokne patelat nang ngisor. Patelat ceblok tak jukuk karo nginceng katoke gurune. Terus aku bengok nang ngisor, "Bu guru katoke abang aku ngono." Lah kok kulo ditokne sekolahan to, Nduk? Bajan. Lah jenengan gladik kok. Lah ya penasaran kok. Penasaran ya oleh to. Jadi pelajaran apa-apa sampean ikuti ya. Nggih, kadang-kadang nggih sering gak mlebu. Pateng Jakarta mesti kan isin. Oh iya ndo, wong Jakarta kene ya adoh kok. Lah nggih. Ning tetep absene ya dijogo sedemikian rupa supaya absene iki ora kurang. Ya ndo. Pelajaran sing senengamu apa, Nduk? Senenganku bahasa Indonesia. Weh, bahasa Indonesia. Kali bahasa Inggris, kali matematika. Oh, kali agama. Oh, okeh berarti senengamu. Yo. Nah, sekolah iki kaya Om Kangkong ngene iki. Mbiyen nate entuk Om Kangkong ki nakal. Ning pelajaran opo-opo, hebat. IPS tak pangan, IPA tak pangan. Aja meneh kok IPA IPS, IP ku dhewe tak pangan kok dadi. Nggih doyan dipangan niku. Doyan ditawani kok dadi. Nggih. Nggih niku nggih dibakar dikai caos. Iya, ora usah dikai caos, kok caose metu dhewe. Enak no. Enak. Oh, enak rasane kados burger. Wah, hamburger kae lho jeneng kok ngene. Oh. Jos. Anggap dicokot men moncrot. Hamburger. Moncrot. Awacane. Lah nyo to. Lho. Lah kok mau piye to? Nduk, iki enek surat tak macane. Tak wacane. Iya. Lho, repot to jenengane. Iya, macane piye? Wow. Pak Nyono Banjaranyar. Nyuwun sambel kemangi kalian kutut manggung. Nah, iki. Sambel kemangi. Sakit nggih? Sambel kemangi. Nggih. Dereng. Oh, dereng. Ampun di ojo dipaksa ngono ndak nangis, sampeyan dipaksa nangis. Nggih. Iki ana pangdut meneh sik. Tak wacan sik ya, Nduk. Engko pilihan ya, Nduk. Nah, iki. Kula nenggani Madalang, kula Pak mantan gundang Pace. Wah, nggih. Nah, Pak mantan gundang Pace. Nah, asalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Kangko. Nyuwun lagon pemanik saking kula Harno Kajang Sukomoro. Wah, nggih. Niko ki wonten. Asalamualaikum Mbak Limbuk. Waalaikumsalam. Mi ayam madu hei putra Solo. Kepanggih malih request lagu Trisno Waranggono, lagu saya tujukan sedaya penggemar wayang kulit. Ugo no meneh. Assalamualaikum Pak Kangko. Halo Pak Kangko, aku pun. Halo. Aku Arifin, my prek Kauman Pace Kulon. Yun gending pepeling kanca-kanca rombongan teko Pace kabeh, Mas. Oh nggih, matur sembah nuwun. Wah, kok Pace ya kebareng lawuh. Heeh, ya. Mas Kangko nyuwun lagon Kasmaran, Pak, saking Danan Blitaran. Oh nggih. Heeh, ya diaturke. Apa, Nduk? Sing kira-kira sampean iso apa, Nduk? Apa? Pemanik. Tresna Waranggono saged? Saged. Weh, duet mantun? Nggih. Lho dhuwitne kali yoga kula nggih. Pilih sing ndi? Sing tukang duet ki anu kae lho, sing ngaso kacamata kae lho. Asmane Mas Bowo kae. Ken. Oh. Ya Mas Bowo sing ngake kacamata nganti kaya tukang las lho. Iki jenenge Bowo. Heeh. Ya, Mas Bowo semeneng Mas di dueti adike wedok. Ngajar. Jangan coba. Yo, jumeneng saiki, Nduk. Ya, ku tak tang ora nek. Sampeyan ping 3 kuat. Kuat mboten? Mau tak tambahi 100. Ah, 100 tok. Lah, lha piye to? Wong iki sawer iki sak ikhlase. Oh, gelem ora? Nggih. Nggih, purun. Ya. Endi dhuwitku mau? Lah, nggawa apa ora gitu. Aneh, Nduk. Iki gandeng dhuwitku keri apa mau tak kae HP ini Om Kangko piye? Amah elek. Elek. Ya, nggih, rene.
Suwon. Suwon. Suwon yo. Ayo. Om. Bisa kasih nduk napa? Ngomong. Oh, nggih. Mas, won, mas, won, mas. Kaya, timbang dicolong mending. Tidak. Kene kene. Nanti jelek nih. Lah. Wes, aman, duite? Aman. Sambekan ora engko duite minggu. Lah iya. Orang enak apa-apane dek lah iya. Sik cilik kok. Lah iya. Lah nggih. Nek sik cilik ora apa-apa. Ngen ku ki enak nduk. Sinden tuwek. Yo udakara mure 70-an lah. Karepe iki gagal karo sinden nom-nom ngene iki. Nggak ngganggu anu apa? Anggo wetang ki rodok disiseti. Ngono lak sinden-sinden ketok munggah beduduk ngono to. Lah kuwi ora, sinden tuweke disuwiseti mburi malah mlongo liwat ngisor. Sak dadi kapak-kapakne. Memanik ya, Dok? Nggih. Memanik engko lungguh sik, engko tampil meneh di akhir lingkunganku kayak kuntur, ya. Nggih. Ya, cantik ya. Apa wis gedhe nek tak pangan dhewe, Dok. Bar nyawang niken salindri buwening, terus nyawang iki iso butek nyapot jane. Nggih beda to, Pak? Beda apane? Lah niki dereng tukul kula wis tukul rengket. Tegese tukul apane? Nalare ngoten. Oh, nalare. Nggih. Niki kan salindri kan dereng ngertos napa-napa. Lah kula sembarang ngerti kok nggih jelas beda. Heeh, kowe lek kowe iki lek aku ngarani kowe kuwi cara ula kuwi blandutan macan. Dadi niku sing pripun? Kuwi sing enek luk pangan arek kan nyedhek saut susut karo nyembur-nyembur. Hah, hah. Saya. Pokoke agresif ngono lho cara ula kuwi agresif ngono lho. Oh, nggih. Nilang. Nggih. Nek ora agresif ning wong lanang tok ning agresif karo ning gawean. Lah iya to. Kok ngertos jenengan? Lho aku ki wis ora wong karo kowe lah ya wis suwe. Oh nggih. Dadi aten-atenmu piye ki aku ngerti. Aku ngerti lah atimu bosok ki aku ngerti. Ora ding guyon. Nggih pun ngoten to. Ya duet ya. Duet. Kali jenengan saged lho nyanyi. Apa? Apa wi? Anu, apa kae lho? Mendem-mendeman kalau Pak Kangkang. Lah iki sing dijaluk ki anu kok jambu alas kok. Jajal sekali-kali mbok kalih jenengan ngono lho. Kula tak ngrasakne pisan-pisan to. Ayo to Pak. Setuju nggih Pak Kangkang duet kalih kula setuju. Lah setuju. Aja nggugu cangkeme sinden. Ya, ya jalan catatan. Ayo, ayo. Ning aku lungguh bae lho ora ngadeg lho. Lah kula degne to. Kula tukang ngedegne Pak Kangkang. Kowe aja nyepekne aku jek sehat jek ora usah ditapa-apane lek pengen iki ngadeg dhewe. Nggih. Bukakno anu Google anu. Brosing, brosing. Balas. Jam balas. Ayo jam balas ya. Ayo Wi, kula no Wi. Coba kaya ngapa. Aku ya ora tau nyanyi kok lek nek klerune aja mesenene lho Nil. Lah nggih mboten pancen jenengan sanes penyanyi dalang kok asline dene kleru ya mboten apa-apa. Bojoku ki aku mah arep mok jarak piye model piye ki ora bakal bojoku kok nesu. Lah nggih. Aku ngerti aten-atenmu. Ya kuwi bosok kuwi dadi. Lah sak dereng jenengan kalih duwi wis karo aku dhisik. Ampun muni ngoten lho jenengan. Diakui apa tidak jenengan ngakui apa ora berarti lek mboten ngakoni berarti ngapusi kalih hati. Iya aku ngakoni. Ning dalam rangka lah aku ndalang kowe Injen, pas mendem dasmu kowe. Pas mendem. Anggite aku tambule wong mendem ya embeh. Kurang ajar. Lah iya. Masane. Heeh. Iya. Ya. Iki arep dituntun lho ya. Allah napa umpun sepuh kok dituntun iki. Lah apa umpun eh maksude dipernah-pernahke dipener-penerke. Ya lagi lek bener-bener kula pancen demen. Contoh, mungkin misalnya gue bener nih.